Bismillahirrahmanirrahim. Walau annama fil ardi min syajaratin aqlamu wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur. Wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurim ma nafidat kalimatullah. Innallaha azizun hakim. Ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahidah. Innallaha azizun hakim. Walau annama fil ardi, walau anna diparil sak temne apa wae. Apa wae fil ardi kang ing dalem bumi. Rupane min syajaratin yaiku rupane misale wit-witan, wit-witan kabeh ning bumi. Iku diparil kok aklamun, dadi pira-pira pena, dadi pira-pira pulpen, wae alat tulis. Umpama kabeh sing ning bumi, segala tetumbuhan dadi alat tulis. Wal bahru lan utawi segara. Atfun niki Imam Suyuti keyakinane macane wal bahra ya, tapi nek kira kita maca napa? Wal bahru. Atfun iku diatofno alasmi inna ing atase isime inna iku yamuddu. Iku dadi dawa. Maksudnya dadi dawa iku dadi midat, dadi napa? Mangsi. Dadekno mangsi. Aduh, angel temen. Mari kowe wong Jawa ya kok dadi ana bahasa Arab pun nerangno wong Jawa iku kangelan. Sampeyan nak manani midat yo. Mangsi. Nak madat duwe ya. Napa manani madat itu? Rahmat sing berturut-turut yo. Terus wong manani gampangane iku terus duwe. Sekedap. Atau si midat dan khabarun makhlufin. Manani Jawa mangke. Walau anna ma fil ardi min syajaratin aqlam wal bahru lan utai segara yamudduhu min ba'di sab'atu abhur. Kalau maknani setunggal-tunggal ya. Ini masalah problemnya itu Imam Suyuti ku milih maca wal bahru di atafno teng gone isi menawa. Tapi kira ai kita niku wal bahru ya Fatih. Wal bahru. Mana di sitok-sitok mon guys, ben fair. Saya itu punya kitab tafsir Jalalain edisi kuno. Niku di mukadimah ditulis begini. Kamu kalau ngaji Jalalain, pakailah harokat yang dipilih Imam Suyuti. Meskipun harokat itu beda dengan qiraah masyhurah. Ya kalau kalian ini. Jadi ada rekomendasi dari seorang muhakkik yang dia punya sanad sampai Imam Suyuti. Beliau berpesan kalau saya menulis Quran di tafsir Jalalain itu sesuai qiraah yang saya yakini. Meskipun itu kadang beda dengan qiraah masyhurah. Karena tentu Imam Suyuti punya pertimbangan itu dianggap yang sesuai dengan makna yang beliau pilih. Cara gampangannya beliau lebih gampang mengurai dengan makna pilihan qiraahnya. Dan itu sah saja kalau dalam ilmu qiraah sab'ah. Makanya maknanya gitu dua kali. Mun kula maknane ala Imam Suyuti mon. Walau annama fil ardi ditakdir utawa umpama sak temene apa wae kang ing dalem bumi. Min sajaratin tegese pira-pira wit. Umpama barang sing ning bumi, misale wit-wit sing ning bumi kabeh iku aklamun kok dadi pena. Iku aklamun kok dadi pena. Wal bahra lan umpama sak temene segara iku yamuddu. Iku dadi dawa, maksudnya dadi luweh apa bahar. Langkahi hu ing mafil ardi, mimbati sawise mafil ardi. Dadi dawa iku kok sab'atu abhurin, iku kok dadi pitung laut. Manane abhurin pitung laut midadin tegese pitung laut sing wis dadi mangsi. Ya pitung laut sing dadi napa? Mangsi. Iku kok umpama kabeh pepohonan di bumi itu menjadi pena, kemudian mangsine niku segara tikel napa? Pitu, nggo nulis kalimatullah, nggo nulis ayat-ayate Allah sing ana ning Quran. Iku mana fidat, iku ora bakal entek apa kalimat wahi apa pira-pira kalimate apa.
Niku makna sing dipilih Imam Suyuti. Lah nak wal bahru nggih tinggal nggih dadi mubtada, ya mudhu dadi khabar. Terus napa? Ya mun ngoten pokoke ngoten. Terus pilihan-pilihan itu penting kula aturno, tapi yang jelas kalau rekomendasinya muhakkik itu kalau baca tafsir napa Jalalain itu disuruh. Makanya kan ada harokat edisi tahqiq, termasuk kula gadah kitab niku. Harokat itu memang pilihan yang dipilih Imam Suyuti, meskipun kadang beda dengan qiraah napa masyhurah. Qiraah kita itu namanya qiraah masyhurah, qiraatu Asim diriwayati Hafs. Qiraahnya Imam Asim dengan riwayat napa Hafs itu disebut qiraah napa masyhurah. Tapi di luar itu ada qiraah 6 lagi, yaitu Kisai, Abu Amrin, Ibnu Amir, terus Ibnu Katsir. Dan mau yang paling sepuh ya Nafi'. Nafi' itu Qori'ul Madinah. Terus ini Ibnu Katsir, terus Abu Amrin, Ibnu Amir, ya, Kisai, Hamzah, Asim. Tapi sing nasibe apik iku Imam sinten? Asim. Jadi qiraah apa? Masyhur terkenal. Tapi umpama qiraah masyhur kabeh sampean yo bingung. Perkarane kadang enggak bisa nguraiin apa makna. Kulo pun pengalaman, kulo sering neliti napa neliti qiraah. Pun bila salah sito, misale yo sito. Li anna ilmu abbaru biha an maklumatihi. Ilmu abbaru tegese kang den tembungno apa biha kalimat an maklumati sanging pira-pira maklumat barang sing dingerteni apa. Misale bikat biha kelawan nulis kalimat bitil kal aklami kelan mengkono-mengkono pena. Pena ditulis bidzalikal midadi kelawan mengkono-mengkono napa jenenge mangsi. Umpama kalimat, maknane kalimat iku maklumate apa? Barang-barang sing dingerteni apa? Iku kok ditulis nganggo mangsi sing jumlahe 7 segara. Wala bi aksara lan umpama kelawan sing luwih akeh mindalika tinimbang sapat absure. Mergo li ana maklumatihi ta'ala krana satemene pira-pira barang sing dingerteni Allah taala iku kudu mutanahiyatin ora katok. Nabu hasatamne apa iku asisen iku dat sing menangan. Layu jis iku tegese ora ngapesno ing apa seon perkara. Hakim untuk dat sing bijak. Layak rujuk tegese ora metu seon apa perkara an ilmihi sang ilmune Allah wa hikmatihi lan hikmah Allah. Niki kula warai nggih. Pokoke sampean kudu matur nuwun. Wis kepeksa matur nuwun mbek kula. Kula ya matur nuwun mbek guru kula. Mergo malam yaskurin nas lam yaskurin. Tak warai ilmu logikane Quran. Quran niku logikane benten. Sampeyan saya tak bedheki. Wong iku nyulayani janji, wong soleh nyulayani janji. Iku mergo nyulayani janji apa mergo ora iso? Enggak sampean jawab. Apa umat ra soleh? Misale kalau diutang, ambek rugen 10 juta. Terus hen aku sesuk nyaur kowe, sesuk dino Selasa. Ketika aku ora nyaur mergo aku solehku ora sida. Pertama diniat apik, soleh ra sida, mung ati molak malih. Apa yo niat nyaur tapi ora kasil mergo ora kasil di dhuwit. Apa sing salah rugen? Lha lha tak saur wong ora ono. Saya takok. Yus pokoke apapun manusa iku dhaif, kadang duwe karep ora kesampaian. Nak ngono wong mesti bodoni, saleh lah bodoni. Cuma kadang ora disalahno pangeran, mergo kondisi napa? Kondisi. Sebab itu ilmune pangeran kadang unik. Allah itu ora nyulayani janji. Mergane apa? Mergo Allah itu Al-Khaliq, zat sing nyiptakno. Tak warai ilmune Quran. Jadi ilmune Quran kadang menculak. Kenapa Allah itu gak iso nyulayani janji? Tidak mungkin. Mergo Allah itu Al-Khaliq yang mencipta. Logikanya gini. Misalnya saya berjanji, saya akan memecahkan gelas ini. Wes, mau pertunjukan, mau memecahkan gelas ini. Harusnya kan gampang. Gelas itu sesuatu yang mudah pecah. Apalagi saya membawa palu, mudah sekali memecahkan gelas dengan palu. Waya petak pecahno jebule aku setruk. Utawa gelas itu colong wong sik. Utawa ujug-ujug ana puting beliung. Sing tukang sulape tiba gelasé mirip. Pokoke walhasil. Jadi artinya gini, kuncinya Allah itu dijaya, ra nyulayani janji. Mergo Allah sing iso ngatur. Lah nek manusa niat apik wae kadang ra iso apik, wong ora iso ngatur. Lah itu logikane Quran iku ngoten. Jadi nak cara Quran ditakoki, kena Allah kok pirsa? Ya mergo sing gawe.
Nak manusa gak cara roken tak takok. Gen kowe kok ora nak kitab rupane putih. Lah kula ndek mripat. Manusa iku goblok. Justru ndek mripat tuh mari ra roh nak cara Quran. Tak warai utek bulet. Jadi bulet-bulet cerdas. Kowe nganti ra roh mergo nganggo mripat. Jadi ora bedhe malih. Nah, iki misalnya, kalep jam iki rupane apa? Gen jawab, tengri tengku. Irang kok cerah. Ya roh, irang. Mergo apa? Mergo roh. Probleme roh iku nak ndekne wis ado utawa trahum, iku terus gak roh. Nak cara Quran gak sing mari roh iku sing gawe. Sing mari roh iku. Mulane ning gone Quran ana ayat ala ya'lamu man khalaq. Ala ya'lamu ana ta ora roh sapa man wong khalaqa kang gawe sapa man. Angger wong sing gawe ya mesti. Misalnya gini. Saya ini desainer atau insinyur atau tukang batu sing gawe Monas. Terus ning jero Monas iku jerone tak kei emas 1 kilo. Bariku tak lepo tak tutup meneh. Saku saiki wis ning Jogja ning biduan ditakoki. Gus ning jero menara ning gone Monas ana apa? Kono masih 1 kilo ning kedalaman sekian meter sekian senti. Lah kok roh Gus kowe mudhun? Lah sing gawe aku. Dadi sing mari roh iku gawe. Mulane Allah ngesnatno ngerti mbek gawe ala ya'lamu man khalaq. Ana to ora roh sapa sing gawe. Wis ora ning kono lagi jek roh wong sing. Lah nek roh manggo mripat angger ketutupan. Utawa kowe saiki roh tapi kowe ora sing gawe, tak akali. Misale rohen saiki roh. Nak ning jero kitab kuwi ana kertas. Terus rohen bener. Roh, wis mesti ning jero Gus Ba kitab ana kertas e. Undine ra sing ngatur, kertas iku tak jupuk, tak bedheki. Ana kertas sing ana goblok tak jupuk. Lah masalahe Allah ora bakal kebodhon ngene iku ndekne sing gawe sing nentokno wong liya ora iso nguasai Allah. Dadi sekali ngendikan iku mesti sesuai ngendikane. Lah nek wong janji wae ora mesti kesampaian. Mergo pas sampai nepati janji, pas ada kondisi yang tidak memungkinkan. Makanya ini penting latihan logika Quran. Kowe aja kesuwen dadi wong bodho dadi roh mergo apa? Mergo mripat iku amatir gitu. Sajane roh iku mergo sing enggak. Jadi mulane Quran ngestatno ilmu mek khalqu ala ya'lamu man khalaqa. Ana ta ora ngerti sapa man wong khalaqa kang gawe sapa man. Jadi sing marai ngerti iku sing. Ya, jadi mulane ana anekdot itu ora tenan, tapi iki tamparan bagi kita. Ono profesor terkenal cerdas. Wis apa wae iso. Di tangga iku ora profesor, kepengin ngalahno profesor. Takok yo kok iso. Bal itu diceluk. Ya bal bola diceluk. Dipemi. Bareng dipemi mesti sing garing kan sing dhuwur sik, terus diwalik. Bareng diwalik profesor liwat. Ini teorinya gimana, Prof? Bola basah kok kena matahari yang kering kok yang bawah dulu. Pakai profesor bingung. Teori ra iso. Iki ono atmosfer apa, tak ada zat apa kok yang kering yang bawah dulu. Nyerah kira profesor. Tak walik, Prof. Akhirnya sadar. Semua itu teori ini dia kok karepe apa? Mungkin ada kelembapan di atas, di bawah, udaranya kering. Pokoknya karepe apa berteori semua cuma terpraktek. Kredit kandani, kalau walik. Mereka sing gawe. Kowe saiki kepengin anak saleh, ya mau kepengin tok. Nek Allah gawe dolim yo. Kowe muangkel mbek wong fasik. Tapi nek Allah ngersakno wong tobat tapi opo? Mulane sirine agama iku tawakal. Sampai Nabi sing pun Kanjeng Nabi kekasih pangeran wae, donga ya muqallibal qulub, sabbit qalbi. Sing roh sapa? Bengi janji mak bojone harmonis esuk pegatan sing roh sapa? Sing roh sapa? Ane ning gone bab tolak nganti ana aja geman megat bojo sing begini dijimak nak mani dadi idahe panjang. Dadi mergo ora ono sing iki penting. Mulane Kanjeng Nabi nate kaya apa senenge Nabi ning Abu Thalib wong pamane sing lindungi. Tapi cara zahir Abu Thalib niku cara zahir dereng iman. Kaya apa gedhinge Nabi mbek Wahsy. Mergo sing mateni ahabban nas ila Rasulillah. Sing mateni Sayyid sinten? Hamzah. Kaya apa? Tapi malah Allah ngekei hidayah sinten? Mane ana ayat laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihi. Ora urusan soal hidayah iku urusan. Ane wong kaya apa saleh tetep kon donga ihdinas siratal mustaqim.
Terus kon ndonga ya muqallibal qulub tsabbit qalbi napa ala dini. Kowe oleh gedeng wong munafik. Manjane munafik bulet tenan. Tapi pangeran dawuh ngeten. Yas alas sadiqina an sidqihim wa yu'adzibal munafiqina. Iku ayat insya au yatuba. Kaya apa Allah gedenge wong munafik. Tapi Allah cek ngendikan iso wae aku nyeso munafik. Insya anak pas aku karo. Tapi iso wae au yatuba. Lane kabeh wong alim mesti ngepek. Wong gedhe wong nemen-nemen ra iso. Angger gedhe wong nemen-nemen ra pati ngalim. Mergo ora ana ayat sosial sing Allah gak ngeper mesti ngeper. Ayo wa yu'adzibal munafiqina in sa'a au yatub. Tidak iso wae wong munafik sing mbok gedhi mesti disiksa Allah. Jare iso apa ya insaan Allah ngersakno, tapi iso wae sing dikersakno to. Ini penting kula atur. Jadi nah kenapa Allah bisa gitu? Karena dia yang menciptakan, sementara kita menuruti gedeng, sing iso ngatur dunia. Nah, terus wong alim-alim gak disikap jelas. Malah dinyek wong Islam-Islam anyaran. Gak tegas. Gimana ini? Masalah sosial gak tegas. Kon tegas piye? Ngene ngajine khatam kira khatam. Dalam banyak hal kita tidak mungkin tegas karena masalah-masalah hati itu piye oleh tegas. Kowe saiki seneng aku, sesuk iso wae ora. Somen seneng meneh ora meneh kumat-kumatan. Bengi istighfar nangis, bari suwe wis jelalatan meneh. Bar delok wong wedok wayu istighfar nangis. Lho, bar wiridan malah mlete. Lare jari Imam Ghazali wonten cerita ngeten. Beliau termasuk perawi riwayat innalil ilmi tuhyanan katuhyanil mal. Beliau mengkiaskan innalil ibadati ya tuhyanan katuhyanil. Kowe jajal lah wis. Kowe tahajud terus nganti 2 minggu. Poso terus nganti 2 minggu. Sawangane ngongkon wong terus berhak. Mergo kowe iku saleh kono ora saleh. Tapi kadang ana wong ra saleh, iku malah senengane ngitmai wong saleh mergo ngrasa nakal dadi kepengin ngitmai wong saleh. Tapi nek ngrasa saleh kok berhak ngongkon wong liya. Lho jare ibadah nggo pangeran kok saiki mbok mlete-mletenan anggere wong bedidang ditingi kok. Jadi makanya ibadah itu punya tuhyanan, punya keangkuhan sendiri. Ilmu juga begitu, punya keangkuhan. Misalnya kok ngeten, kula janjian mbek Ruhin, ngono kula kecelok wong alim gurune. Nak Ruhin nyulayani aku ra anggere wong nyalahno, bocah dikongkon guru kok. Tapi nak kula nyulayani Ruhin, sepurane kan ra sida, mboten napa-napa. Artinya kealiman saya ini mengesahkan aku nyulayani. Janji wong kelakuan kok ngono. Ngene innalil ilmi tuhyanan katuhyanil. Ilmu itu punya keangkuhan, punya kelajutan, koyo lajute wong sing duwe du. Itu malah wong alim-alim terus do tertutup, jarang ngongkon santrine. Kula mbek alumni ra tau ngatur-ngatur. Mergo kuwatir tuh ya. Kok nak ngatur wong ora nuruti terus tersinggung. Tapi nek ndekne diaturi ra sida mok sepurane jeng yo ra sida aku lara. Beres. Ini kan keangkuhan. Ibadah ya sama. Jajal kowe nak ra khutbah kan biasa turu. Jajal kowe sing khotib. Gak ngregani wong ana khutbah turu. Lah wingi kowe pas posisi mustama' ya kok turu. Kelakuan kok ngono. Nah, makanya apa innalil mali tuhyanan katuhyanil mal. Innalil ilmi tuhyanan katuhyan. Mane terus Allah supaya kawulane sing saleh-saleh ora sombong diajak, termasuk diajak sak Rasulullah mawon gak dikai otoritas memberi napa hidayah. Mau nunjuk iku ana wong disayang Nabi cara zahir Abu Thalib niku mboten wong. Meskipun kita sebagai orang yang mahabbah keluarga Rasulullah, kita darani Abu Thalib ku mata alal iman. Cuma cara hukum zahir dihukumi tidak napa mukmin, tapi hukum hakikat hukumnya mukmin karena dia tasdik, cuma tidak melafadzkan. Padahal iman itu mujarradul tasdik. Wa balani malih masalah Abu Thalib ben sampean gak salah paham. Abu Thalib itu kan pernah bersair begini, walaqad alim tu bi anna dina Muhammadin min khairil adyan. Tak terusnya terus laulal madam matu au laulal malamatu au madam matu Quraisy. Andai kan saya tidak takut dikritik orang Quraisy, tentu saya akan ikrar karena Muhammad itu Rasul. Terus ulama khilaf, apakah iman itu wajib melafadzkan 2 syahadat? Apa 2 syahadat ini hanya untuk al-ijra' lil ahkam ad-dunya? Kalau iman mujarradut tasdik, orang enggak melafadzkan syahadat pun kalau hatinya tasdik ya jenenge iman. Cuma karena dia enggak melafadzkan syahadat secara zahir kita perlakukan sebagai orang kafir. Artinya kalau mati ya dikubur di makamnya non-muslim. Paham ya? Jadi pelafatan syahadat itu hanya untuk menjalankan hukum dunia. Juga sebaliknya orang munafik hatinya kan tidak iman, tapi dia melafadzkan 2
syahadat. Berarti kalau mati ya kita pendem, kita sholati. Tapi hakikat dia indah Allah tidak mukmin. Ini sudah masalah-masalah yang butuh detail. Ya. Tapi saya baca di kitab-kitab memang seperti itu. Tapi kita ngomong saja secara zahir Abu Thalib itu tidak mukmin. Sing dadi asbabun nuzul ayat innaka la tahdi man ahbabta. Tapi Wahsy sing digedingi Nabi mergo ngapunduti Said Hamzah menjadi mukmin. Sono ayat laisa laka minal amri napa? Iku ora urusan Muhammad. Soal wong tak kei tobat utawa tak sik. Mari kula suwun sing seneng kula sing ngaji kula aja kulino men fonis-fonis. Yen ora cocok wong wis biasa bisa wae jancuk kakeane iku luwih ringan lah. Sementing gak dadi udun. Timbang ngecap iki kafir iki gak usah. Kok nak miso kan wis biasa, siji kowe ya ora nabi wae ya pantes wae. Nomor loro kita ya adate wong belah wae pisah-pisah. Teng daerah kula Panturan niku miso niku mboten F. Karo kancane akrab ora tau ketemu kakeane lagi ketok. Jadi kok wiridan. Lah wong sampe kancane akrab ora tau ketemu san kakeane lagi apa? Kita sing dicek urip takon nyicek. Wong meneh daerah Jawa Timur. Malah parah men. Ketemu kancane takoki anak piro? Wis ora usum takok anak piro. Saiki takok bojomu piro. Padha kajine padha kiyaine. Kayak itu kan cangkem-cangkem ngeten iki kan kultur mawon napa? Napa kultur? Jadi wong belah ku iso iku gak bukti gedeng, pancen wis wiridane ngoten iki. Itu kan tapi nak ngecap ini terkait agama. Saiki biasa wong ngecap wong bid'ah ku nentang Kanjeng Nabi. Sing niat nentang Kanjeng Nabi ku sapa? Wong ora nglakoni sunah Nabi ora niat tentang Nabi. Ya wis pancen ngono. Kaya saiki kowe nyulayani janji. Terus niat tentang Nabi. Kowe ora jenggoten niat tentang Nabi. Kowe ora cingkrang niat ora ono niat tentang ya ora roh wae. Jadi jarang perilaku orang mukmin itu diniatin tentang apa? Kanjeng Nabi. Nek salah ya salah wae diakoni. Robbana dzalamna apa? Jadi kalau baleni malih ya. Dadi sing diarani kalimat wa niku pondok dari pangeran. Utawa ilmune pangeran sing al-muhit, sing ngliputi kabeh mulai langit bumi digawe nganti ila yaumil kiamah, nganti ilama la nihayatallah. Iku sakwise kiamat. Sale wong ning neraka iku Allah ya roh datane. Kapan iku dintas, ana sing ra dintas, ana sing lawas-lawas. Iku umpama maklumate Allah iku ditulis nganggo segara dadi pitu, dadi mangsi, iku manafida kalimat. Niki wis amalane terus wonten wiridan wae kados sing kula ulangno sampeyan alhamdulillah bil almizan wa muntahal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal aras. Terus Kanjeng Nabi ngendikan subhanallah bihamdi adada wa khalqihi. Misale Allah itu maha suci sejumlah makhluk yang Dia ciptakan. Wa ridha nafsihi. Kenapa ada adada khalqi? Misalnya begini. Orang itu mesti ngeluh, kena apa sih ning donya kok ana tumo. Ana ketombe. Umpama ora ana ketombe kan penak. Tapi saiki Allah nggawe ketombe ngrezekeni wong piro? Ana pabrik sampo, nampung karyawan piro wae. Ana artis wayu ngiklanno sampo wis dadi dhuwit. Ribuan karyawan bekerja nopo sampo. Toko-toko jual sampo. Iku mau barokah Allah nggawe. Barokah tok nggawe ketombe. Barokah kira usah takok pangeran nak gawe mesti akeh gunane. Wis. Terus kowe luwih seneng sumur timbang WC ora iso. Sumur nggon bersih. Tapi cara wong kono anggar gede sumure gede pecerene. Lah misalnya ana sumur ana peceren terus ya oleh nganggo. Tapi nek peceren wajib mbok gedhinge terus kabeh adus peceren mergo ana hikmah. Ya ora usah ngono. Tapi nek ana sumur aja kok anti peceren. Lah sisane mbok buak ning kira-kira perjalanan hak ambek batil di mata Allah seperti itu. Yo serasa mbok jero-jero. Nek takoki sumur piye suci, peceren piye hukume najis. Nek ngono nak najis ora usah ana barang najis, terus ora usah peceren. Kau iso jawab pertanyaan. Iku latihan ilmu hakikat. Tapi ke hakikat terus ya syarat. Gendeng. Ya biasa wae tak. Peceran hukumnya piye? Najis. Nah, najis piye wajib diduwi, mosok ape turune peceran. Tapi takoki peceran penting to ora yo penting wong sumur kok ora ana. Lah terus piye? Ya ora piye-piye, wis mulai dhisik yo ngono. Jero-jero. Seneng kok takok sing ora penting. Jadi kula niku lah maklumate pangeran ngoten. Mulane kados mazhab ahli sunnah wal jamaah kabeh ning dunya iku kersane apa kira usah takok kena apa gawe maksiat pangeran kok takok iki sebenarnya tanpa takok kowe cangkeman iku wis nglama takok tok iku wis nglama
Pangeran kok kok. Kadang pangeran ngendikan la yasalu amma yafalu wa hum. Itu contoh paling gampang ya, kulon nyontokno berkali-kali. Ini karena urusan iman nih. Sampean harus seperti saya dalam hal iman karena ini yang ada sanadnya. Saya punya rumah. Saya punya rumah. Kemudian di rumah itu saya desain ruang tamu. Ada sofa, ada AC. Paribasane ana telek cecek cebek tak resi karena ini ruang tamu. Semuanya steril bagus. Terus di belakang saya bikin MCK ada macam-macam. Yo ngising ning kono, nguyah ning kono, nek ana klambi kotor bak yo ning kono. Ya sudah nasibnya dia yo sambat tenan, padha-padha tanah. Ya wah nasib tanah ning arep disaponi terus nasibku amen dienggo buak-buakan tae WC macam-macam. Oke, itu yang punya saya. Terus suwe-suwe kamar tamu iku mlete. Oh mulya aku, diresiki terus kowe iku apa? Terus aku sing di omah ngrubah. Dhisik omahku madhep ngalor tak rubah madhep ngidul. Sing WC tak dadekno ruang tamu. Sing ruang tamu tak dadekno WC. Aku dolim ta ora nguwekku. Gak jawab aku dolim ta ora omahku dhewe. Mboten. Nah kira-kira seperti itu Allah ya falu. Nah ya sing saleh didadekno dolim ning akhir hayate, sing dolim didadekno saleh ning akhir hayate. Mulane berhubung kita tidak yang menciptakan, kita mau karep tok kepengin husnul khotimah tapi ra iso nentokno mulane kon donga ya mughalibal qulub sabit qalbi ala dini kira iso ngandalno salehmu modal opo mulane latihan ikhlas mulane kula mulang ya mulang ae kon ngatur sampean rawani iso wae sampean luwih mulya timbang meskipun kemungkinane bono ora pokoke ngono go meten-meten ben kula ora ujug iso wae sampean luwih afdal timbang wis ngono ben ra ujug. Contoh ning ati kula yo tenan to ora wis pokoke. Wis pokoke nggo ngilangi ujug wis fala tuzakku anfusakum wa a'lamu bimanit taqwa. Wong ora usah sok suci, sok bersih Allah piyambak sing paling pirsa ndi sing paling. Makanya kalau bolak-balik cerita, ada wali itu sholat di saf awal terus. Kalau kita ditanya, saf paling baik saf mana? Saf awal. Ketika si wali tadi merasa jadi wali karena selalu sholat di sofa awal, pengiran dijawab. Sing jadi wali menang, ono sing sofa paling gurih. Nah sholat itu paling gurih, cek ini gurih pager. Terus ditanya, kenapa itu jadi wali? Ini tak kok, kok bisa jadi wali nak sholat gurih pager? Aku iku isin, susah aku akeh kok sholat kok ngarep, kaya wong bersih gua. Jadi baru kayak tawaduk, aku deh ini. Aku udah tiru loh. Nah, gue tahu tak kok cara syariat, sholat paling abdul ya paling. Tapi nak takut cek video ni kok radit tu sowan kok. Karena kalau gue gurih, faktari soal terima min tidak nak kalau aku barang-barang itu. Ya nak ngalim kesunatan sholat gurih, baru imamnya mari runtusan, paham ya? Nak aku fiturnya hukumnya. Jadi tidak mesti. Abu Yazid Al Bustami wak terkenal sampai orang Jawa kasih jadi Bustami. Itu dia itu tahajud terus, sampai dia itu merasa orang paling top. Terus dia pangeran dealing hatif suara tambah. Ini ada di kitab Al-Fawaid Al-Mustarah karangan Habib Zain bin Smith yang disadur Habib Ali Hasan Bahar. Akhirnya Abu Yazid Al-Bustami iki kena mbok tiru. Kula lah nggih niru niki. Iki janut kula. Tapi ana takdire. Ya Abu Yazid, kowe salat aku terus iku perkara wedi aku. Dadi aku mbok anggap apa? Saking wedimu tak siksa terus salat terus istighfar terus. Lah sing afdal koyo kula sinten? Yo sing turu kok sakit? Dia nganggep aku apian, mulane ditinggal turu. Lan aku yang nganggep aku iku amen nyala-nyala neliti. Mulane ki wedi aku terus salat terus. Nah iku gak nganggep aku iku apian, mulane terus ditinggal turu. Dadi kowe mbek iku padha. Lah aku iku makome sing iku sing gak iku. Dadi kowe aja niru aku, Pak. Kowe amuk niru-nirunan, plagiat. Nah kula asli ro kitabe dadi ini. Mulane kula niku jarang tahajud. Ono ilmu. Aku jarang tahajud ora ono ilmune, ono dableke. Anjen ra duwe ilmu, dablek terus ra tahajud. Beto. Tak baleni malah ya aku ra tahajud itu ono. Nah sampean gak ono dableke terus gak aku kriminal. Jadi orang beribadah itu misalnya ibadah terus, kadang-kadang ngerasa Allah itu detail kayak polisi, kayak KPK, kayak repot. Makanya kadang ibadah sing wajib-wajib, wiling-wilingan Allah itu Rahman. Tapi kayak kadang-kadang ibadah sunnah, enak menawa nambeli wajib sing babak belur. Tapi aja terus. Iku para wali-wali Allah. Nak golabat alaihi haibah, nak lagi eling haibah pangeran salat terus, ibadah terus.
Tapi nak eling jamalullah rafatullah ninggal ibadah sunnah. Wiling ini kan Allah iku api. Lan ono wali atfal. Dadi wali ono wali autat, wali aktab, ono wali napa? Atfal. Atfal wali sing kok cah cilik. Dadi nganggep pangeran wapian koyo wong tuane. Cah cilik adolanan. Gak tau mikir masa, mulai mangan. Bar klambi rusuh adus gak kok bar wis. Pokoke ora mikir. Nek wali atfal, soalnya ning donya udah ora mikir, ngono pangeran apian tak pikir bareng. Mulai dhisik sing ngarep donya ya pangeran, sing ngurusi donya pangeran, tak tinggal turu wong ana sing ngurusi kok repot. Iku wali atfal. Tapi kue daftar ra iso, cah cilik seneng rondo. Ra iso, kue daftar wali atfal ra iso, cah cilik seneng duwe. Jadi kena wali atfal tenan syaratnya aja seneng rondo, aja seneng duwe, aja seneng pangkat. Wis manjat tok kaya pangeran. Wong cah cilik. Tapi kue daftar wali atfal raiso. Caci lek jelalatan. Rawong ayu kan rawuh lah caci lek kok. Apa daftar wali auta patok ibu. Iku sak kedepane ra tau eling liyane Allah. Lambar mlebu. Wali aktab, wali kutub syaratnya hafal Quran, hafal hadis, mujtahid, ra tau mangan riba, wis ra mlebu meneh. Mlebu apa? Saya usah daftar. Pokoknya bus warga itu bifatillah. Pokoknya bus warga aman, ya. Jadi kalau suwon boleh latihan. Jadi ilmu Quran itu benten di ilmu manusia. Jadi nak cara Quran, uang itu ranyulayani janji, itu mergo kuwasa. Tapi nak manusia kepengen nepati wae kadang ra kuwasa, jadi ini ora tep. Eling-eling. Jadi Allah niku mulane jari Imam Ghazali, kita ini fa'il ning gone Quran. Misale isnadul ilmi ilal khalqi mau ala ya alamu man khalaq. Ana ta ora ngerti sapa man wong khalaq. Dadi sing marai ngerti iku kowe sing gawe. Saiki kowe gawe desain bangunan wis tingkat 5 lah. Ngisor mbok tanam misale pralon, mbok tanam ini apa sirkulasi udara. Saiki kowe ora ora ya jek ro wong kowe sing gawe. Padahal mripatem wis ora. Tapi kita tetap roh, nah di gedung ini pralonnya di sini, yang saluran air di sini. Padahal mata kamu sudah tidak tahu, tapi kamu masih tahu. Karena Anda yang menciptakan. Saiki Allah sing gawe jantungem, sing gawe nafasem, sing gawe oksigen, tentu Allah tahu terus karena yang nah kita kan pemakai tapi tidak itu. Nah, bagaimana mungkin ilmunya Allah Taala yang seluas itu kemudian bisa cukup ditulis mafil ardi min sajaratin apa? Mau ditulis tetap manafidat kalimat. Pun kalau terus nol. Makhluk hukum inna puhasatun awal azizun dat sing menangan layu sisi orang ngapus nol ngawo posyeun perkara hakimun dat sing bijak. Layak rujuk ora bakal metu posyeun perkara an ilmihi sang ilmu ta'ala wa hikmati lan hikmah Allah Ta'ala. Makhluk hukum wala ba'sukum illa kanafsi wahid. Makhol hukum ora ana utawi gawe sira kabeh wala basukum lan ora ana utawi nangekno sira kabeh sangka kubur ora ana kabeh iku ilaka nafsin kecuali padha karo Allah mau nangekno awak-awakan wahidatin kang siji. Allah gawe wong sak donya yo padha karo gawe wong siji. Gawe wong siji mbek wong sak donya yo padha wae. Kholqon apane penciptaane wa ba'dalan kebangkitane. Mergo li annahu karo sak temne kholqu iku mau bi kalimatikun kelawan kalimat kun yo fayakunu mongko ana apa ikilah kabeh. Kabeh sing dikersakno Allah. Dadi ora ana bedane wong gawe donya tikel 7, cek tikel 2, cek mok sitok-tok kabeh kalimate kun ngene apa? Fayakun. Dadi kowe ora iso terus mikir, Allah gawe wong ribuan nak luwih kangilan timbang gawe wong sitok ora kowe. Lah pangeran yo padha. Malah kalau menurut saya begini teori gampangnya begini kalau latih, sampean tak latih carane iman yang benar. Ya harus dilatih, memang iman yang benar itu harus dilatih. Sampean saya kita bedheki. Manusa kabeh iki sebenarnya kita kan mukmin ya, tentu kita mukmin. Mukmin itu maknane yo iman ning kekuasaan Allah. Senajan to kita semua ora mesti mlebu swarga. Gak penting mlebu swarga. Sementing mukmin sih. Mlebu swarga iku gampang, fadhole pangeran. Dadi ora perlu mbok siapno ngamal sing nopo serius. Iku gampang mlebu swarga gampang, fadhole pangeran. Karo dene mbahmu ning swarga Nabi Adam. Mau paling gampang mlebu swarga gampang, tapi mukmin itu ini latihannya sahabat Abdul bin Mas'ud. Yang penting kamu iman dulu. Misalnya sampai saya kita beda. Manusia semua itu nanti kan dibangkitkan di mahsyar. Itu berapa miliar kira-kira? Anggap saja 1 miliar.
Oke, 1 miliar dibangkitkan lagi. Itu gampang nggak bagi Allah? Kan gampang. Saya itu berkali-kali istikharah. Nak cara aku podo-podo kangelan pangeran pas gawe Nabi Adam. Umpama pangeran kangelan podo-podo kangelan pas gawe Nabi. Bayangkan Nabi Adam itu satu manusia, di situ ada embrio atau ada sperma yang nanti itu bisa digandakan sampai sekian miliar, ditaruh di satu orang, yaitu yang bernama siapa? Adam. Lu yang gak desain orang yang nanti jadi indukan sekian miliar orang yang akan datang kemudian. Iku luwe angel. Iku apa? Iso. Dadi koyo kowe kabeh iki dhisik yo ana ning manine Nabi Adam. Terus digawe sak cadangane. Lu kok angel lho. Iku wae apa iso? Mulane delok kudure Allah taala iku delok ning manusa. Balil insanu ala nafsihi basira. Sebagian wa fi anfusikum afala tubsir. Coba kita yang seorang bapak saja sok ben turunane Ruhin piro. Padahal dia ora kepengin ngerti turunane apa. Mergo digeger kita, napa dhuwur ya apa? Di punggung kita ini ada sperma turunan kita ila yaumil. Iku wis digawe saiki mbek pengen. Lha iku gadakno niku terus piye wis ditakok saiki. Terus ngature iku piye supaya ora kering, ora gabuk. Ada yang dihentikan, yaitu misalnya hakim, berarti dihentikan di situ. Wajib alumaya syaun apa? Hakim. Sekarang populasi manusia seluruh dunia itu kan indukannya dulu Nabi Adam. Berarti semua spermane, semua bahannya itu ditampung nih sinten. Luar. Dan anak Nabi Adam digawe gagal, yo gagal kabeh wong iki. Mulane apa niku? Wa id akhadha rabbuka mim bani napa? Adama min dzurrihim dzurriyyatahum wa asyadahum ala anfusihim. Makanya wong ngaji be ulama ben. Makanya ketika sperma ini ada di Nabi Adam, Allah wis saged ngendikan. Jong-jong kowe sok ben iku dadi dzurriyyah Adam. Kowe ngakoni gak aku pangeran alas tu birok iku. Terus qalu ini disebut ning alam dzar. Jadi manusia di alam dzar iku wis nyekseni nak pangeran iku Allah. Bareng digawe tenan roh ramene donya kadang terus ingkar. Padahal zaman yang alam dzar niku iman. Terus kowe wong protes. Alam dzar tu khayal piye? Manusa sing saiki ana iku tentu wujude materine wis ana zaman dititipno ning gegere sinten? Nabi Adam. Gak mungkin wujud sing saiki kok tanpa materi. Lah wujud iku dititipno sapa bapake? Bapake dititipno sapa? Bapake meneh sampai ke sinten Nabi Mulane ana wa id akhadha rabbuka mim bani adama min dzurrihim dzurriyyatahum wa asyadahum ala anfusihim. Alastu bi rabbikum? Qalu bala. Jadi makanya kesaksian kita sekarang la ilaha illallah itu sakjane kesaksian yang kita pernah katakan zaman kita di biat Allah ning alam napa? Itu ora usah takok kok saged. Ya iso wae mulane wong tau dadi wali, tau mukasafah kok terus kowe ro. Nek ora ro ya saiki percaya sih, penting percaya sih. Ora ro kecangkeman. Ya mungkin sekali karena wujud kita yang sekarang wujud yang kesekian kali. Mergo materi kita sudah dibikin dititipno ning situ. Nabi sinten? Apa meneh wujude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena beliau punya nur yang bahkan sebelum Nabi sinten. Itu malah spesial ya, itu tentu spesial sekali sehingga saking spesial nur itu Nabi Adam digawe wis tawassul ke Nur Muhammad. Tapi kita yang umum-umum saja pasti wujud kita ini ada materinya dan materinya itu dititipkan Nabi Adam. Berarti di punggung Nabi Adam ada berapa miliar orang? Karena mulai Nabi Adam ila yaumil qiyamah itu semua materinya dititipkan Nabi Adam. Makanya pertama Nabi Adam dibikin itu Allah wis membackup dzurriyyahnya. Itu disebut apa? Wa akhadha rabbuka mim bani adama napa? Min dzurrihim dzurriyyatahum wa asyadahum ala anfusihim. Terus Allah takok, "Alastu bi rabbikum?" Kamu ngaku enggak kalau saya Tuhan kamu? Qalu dalam pun Gusti kula ikra. Mulane terus ana riwayat nak kowe maca selawat yo fil awalin wal akhirin. Kowe maca la ilaha illallah fil awalin wal akhirin. Karena semua kebaikan kita itu ya ada di zaman mulane kudu roh, mulane terus kiai-kiai nglatih wong zaman azali, zaman kuno ni kuno jong kowe wis ditakdir ngene-ngene.
Cuma tanjizi hadis ya pelaksanaane saiki. Tapi dhisik wis ana jenenge alam solufi qadim. Solufi qadim gamane zaman azhar. Saiki wong diskusi ngono wis ra usah. Iki wong kabeh modern, tatap masa depan, tinggalkan masa lalu. Lah nek kok kongkon barang lho pangker masa lalu wis ketinggalan goblok ngono kok usah dokter ngomong ngono ae. Tatap masa depan, tinggalkan masa lalu. Masa lalu mesti ketinggalan lah opo kok ngomong. Wong ngomong ngono banggane ra karuan. Lah masa lalu mesti ketinggalan to. Rasa mbok kongkon ya wis aneh-aneh. Gedeman kok. Tapi ngono yo ketok pinter ngomong ngono. Kulo ora tertarik ngurus. Tapi kowe yo mantuk-mantuk iki. Padha goblok geger. Tatap masa depan tinggalkan masa lalu kok tinggal kongkon ninggal cek ora ninggal ya wis. Ketinggalan aneh-aneh. Iki cuma melu kulo, ngene ku guyon mawon. Kulo kadang engkar, beberapa kas akhirat berdarani pinter. Coba kas akhirat darani goblok koyo jere gak nyata tapi repot sama nafsu. Tapi wis rame-rame dunya wis ben ngono. Ben mati kabeh udah mati. Terus Sidina Ali Subhan mati cocokan si swarga sapa. Mulai kowe sing mleten rokok pisan wae. Ane ke donga, pokoke donga teng pangeran anak ning neraka iku jejer wong kafir. Wong kafir iku kecangkeman. Nah, nganti wong kafir meneng neraka terus. Niku mun hadis sahih teng semua tafsir. Dijengben iku ana wong mukmin dosane akeh. Mlebu neraka jejer wong kafir. Wong kafir iki cek kecangkeman. Wae ke donga muga-muga jejer wong kafir sing kecangkeman. Ma'afna angka iman. Kalau kowe jare iman kok ternyata mlebu neraka, jebule ora ana gunane. Iman. Pangeran gak trimo ora iso. Wong iman kok padha mek kowe kafir ra iso. La ja'altu man akhlasa li bisyahadati kamang kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmat. Tapi nek wong kafir iku gak ngenyak gen dibaro. Mane sampeyan jawel ki nangnya aku lho bocah ora nang. Iku sing disebut rubama ya waddul ladina kafaru law kanu muslimin. Terus wong-wong kafir sing ning neraka iku kepengin dadi muslim, mergo muslim dosa akeh kaya apa akhire dintas mlebu swarga. Lah pas iku wong kafir kepengin dadi wong mukmin. Lah wong mukmine dintas mergo Allah tersinggung, wong mukmin dipadakno wong. Ane kowe kudu jejer wong kafir sing ngenyek wong mukmin. Nah nganti wong kafir meneng ae ya Allah ora tersinggung. Mane ndonga wong kafire kecangkeman. Kecangkeman komentari kowe ternyata imane merono gunane. Lah iku pasti kok Allah tersinggung. Wong mukmin kok dipadakno wong napa? Kafir. Mane terus teng hadis qudsi Allah dawuh la ja'al tuman akhlasa li bisyahadati kaman kadzababi. Aku ora bakal gawe wong sing ikhlas nyekseni nek aku pangeran tak padakno mbek wong sing ngorono aku. Terus adkhiluhumul jannata bi rahmat. Pun kula terusno. Inna wa sa'tamna Allah iku sami undat sing midhanget yasma'u tiksim midhanget sapa wa ta'ala kula masuk ini saben barang-barang sing iso dirungokno. Basirun turdat sing mirsani yubsiru tegese mirsani sapa wa ta'ala kulamu soren ing sakabehane barang sing iso dipirsani. La yasghulu ana sing maca la yusilu sami. Ora nyibuno ing apa seun perkara ansen sange perkara liya. Alam tarono tarangan-angan sira ta alam tek sira ngerti sira ya mukhatabane sapa wae sing kena dikhitobi. Ana wae satune wa ta'ala yuliju nglebono sapa wa ta'ala idkhilu tek sing nglebono sapa wa ta'ala alaila ing bengi finahar ing dalem wektu wa yujulan nglebono sapa ta'ala anhara ing rino yudkhiluhu sing nglebono sapa Allah ing nar fil lail. Fa itu mongko dadi tambah pukulan saben-saben suci minggu masanging lain lan nahar bima kan perkara nakaso kang dadi kurang apa mam nal akhori sanging liya. Kados sakniki ini kan wektune bu. Sakniki rino begini suwe iki. Sisa iki. Suwe rino iki. Sakniki kan mundur sedang. Pokoknya angger rinane suwi berarti bengine dikurangi. Angger bengine suwi berarti rinane dikurangi. Tapi neng beberapa daerah nggih wonten sing rino nganti 3 wulan. Kados teng Denmark itu ada masa rino itu 3 wulan. Nah tengene kutub berbulan-bulan malam. Roh srengenge wis taun ping pira. Lah itu kabeh wis kersane apa wis diatur sedemikian rupa. Wa sakhara lan ngatur sapa wa taala asam sa ing srengenge wal qamar lan rembulan. Kulun te saben-saben suci min umam nasam wal qamar ya jri kulo mako apa kulun fi falaki dalam garis edare kulin ila ajalin tumeka maring batas musaman kang dintentono. Wa ta'ala jalu musama yaumul kiamat dina kiamat. Wa anna wa lan satana wa ta'ala bimakan perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh khabirun dat sing pirsa. Kena apa dalika bi anna wa wal haq. Dalika te mengkono-mengkono kabeh dalikal mazkur.
Tegese uti mengkono-mengkono barang kang kasebut iku mergo bi ana wa kalan satune Allah taala wa ya wa iku al haqqu dzat sing nyata. Asab itu tegese zat sing bener-bener wujud, sing bener-bener nyata. Wa ana walan satune perkara yatuna kang ngajak kang nyembah sapa wong akeh utawa tatuna bil ya iklan ya wa ta'ilan tak tatuna. Ya budu nanti sing nyembah sapa ngakeh min duni sanging liyane Allah iku al batil barang sing batil. Manane batil tegese azza iku tegese barang sing ilang. Barang-barang liyane Allah taala sing mbok duk-dukno mesti ilang. Maksudnya berhala-berhala niku utawa sesembahan liyane Allah mesti ilang. Ilang manane ra ono gunane. Wa ana walan satuna wa taala wa ya Allah wa ala liudat sing agung. Ala khalqi ing atase ngalahno makhluk Allah bil qahri lan maksa. Wong mlete kaya apa ya mati, mlete kaya apa ya lara. Mergo Allah iku sing alidat sing iso maksa kawulane kalah mbek dhaife. Al-Kabiru tutar sing agung ya al-Azimu sedat sing agung. Alam tarono tora angen-angen sira anal fulka sak temene prau. Mulane jog ngaji kula jenengan kudu iman ibadah paling apik ku mikir. Mergo Quran sering ngendikan alam ta'lam alam taro. Napa alam ta'lam alam taro. Ana ta kowe ora mikir. Ane kados wingi, kowe maca la ilaha illallah ping 1000, ambek maca ping pindho tapi ngerti maknane ya dhuwur ping pindho sing roh maknane. Piye-piye tentang kalimatul haq itu dikawiti ayat fa'lam, fa'lam ngerti yo sira. Yo ngerti kados wingi sing kula terangno. Kowe iku ngerti swarga digawe mergo bagi sing menerima la ilaha illallah. Neraka digawe kanggo sing anti la ilaha illallah. Donya digawe kanggo persemian kalimat la ilaha illallah. Iku jenenge nganti ngerti. Nah, tapi nek kowe mau nglafadzno tok ijazah ping 1000 kudu waca ping 1000. Orang maca 500 wis belum rencah terusno ta ora. Muridan kok ngeluh. Terusno ta ora. Tapi ra tak terusno ijazah 1000 tak terusno kok wis kes. Atok loro lah tapi ikhlas. Lah bangkune loro kok ora ikhlas. Wong sithik wae kok gak. Tapi kula suwun sementing alam ta'lam alam ta'ala. Pokoke latih kabeh ibadah iku ono mikir. Kabeh ibadah ngono napa. Mikir uga, ngerti latih uga. Ya misalnya wau kados cerita Zamakhsyari iku ulama sing berkeyakinan wong iku yakhluqu af'ala nafsi. Wong iku iso gawe prilakune dhewe. Tapi nek cara ahli sunnah wong iku kabeh dipaksa pengiran. Akhirnya Zamakhsyari iku alasane Zamakhsyari nek wong iku kabeh terserah Allah berarti maksiat ya terserah Allah nek ngono Allah nyiksa maksiat itu dolim, kersa-kersane dhewe disiksa-siksa. Pikirane Zamakhsyari. Suwe-suwe niku masyhur ana anake wong alim ya rada bulet, tapi bulete wong alim. Singkat cerita anake dirabekno mbek Zamakhsyari. Wayu anake Zamakhsyari seneng ae wong ayu. Bareng malam penganten berjima terus pokoke asik bar bulan madu. Bojone muni ngene, "Mas enak Mas." "Ya enak." "Ijek kepengin." "Ya ijek kepengin wong enak." "Ayo Mas baleni." "Wis ora iso." Jare wong iso nglakoni karepe dhewe. Terus wong Zamakhsyari nak ngono wong karep ora mesti iso nglakok. Terus tobat. Jadi wong ayu iso nobatno wong alim. Dari ngono kok ngenteni ra kelar baleni. Paham Imam Zamakhsyari ku tobat iku perkara kelon ra iso baleni. Wong alime ngono ngarang kitab Kasyaf ku kalah ya mbek wong ayu. Mulane wis wis ra usah engkar wis biasa wae kalah mbek wong ayu. Wis bojo elek kok kalah lha iki innalillah. Kalah mbek wong ayu wis kunane dhewe. Zamakhsyari sapa sing ra roh tafsir nopo? Zamakhsyari kabeh tafsir nopo kitab nopo? Kasyaf karangane sinten? Imam Zamakhsyari. Tapi pincang. Ketukaran mbek ulama maksudno pincang. Imam Zamakhsyari ku pincang, valid. Imam Zamakhsyari tahu di pikiran gini, Nabi Muhammad mbek Jibril dari dene afdal Jibril. Pikirane Zamakhsyari, alasannya Allah muji Jibril itu innahu laqaulu rasulin karim dzi quwwatin indadil arsy makin muta'in sama amin. Jadi Quran itu diwahyukan oleh Rasul innahu laqaulu rasulin karim. Keren kan rasulin karim dzi quwwatin indadil arsy makin muta'in sama amin. Sama itu ning kono-kono panggonan. Jibril adalah orang yang di mana-mana ditaklui, di mana-mana ditakuti. Oh keren, sifatnya Jibril keren. Berhubung sifatnya Jibril keren, sifat itu enggak ada di Muhammad. Mulane afdal Jibril. Musuh debat itu wali. Oh bocah kok elek. Pincang tuh. Lha maksudnya untuk ngomong pincang ngono gen ora kritik kok gak pincang. Lah terus mari gak trimo lah Mas. Terus cara kowe ku piye? Lah iya tetep afdal Nabi Muhammad. Lah kok iso piye wong Jibril sifate kerene ngono. Lah iya wong kerene ngono wae trimo dadi utusan.
Mau kon ngurusi Nabi Muhammad. Saiki utusan mek sing diurusi ku keren di. Meneng terus sinten? Sama saya. Iya Jibril keren ngono iku trimo ku. Utusan ora maksud. Sing maksud itu Kanjeng iya, mulane cara pikirane ahli sunnah iku. Justru Jibril disifati ngono nunjukno kerene Kanjeng Nabi wong utusane wae sing ngurusi wae panitiane lah gamane cara cangkem elek. Panitiane wis sekeren itu. Mane ngaji. Enggak ngaji yo terus kowe dadi koyo sama sekali. Tobaté ngenteni kelon ra iso baleni. Lha niku tenan kitab-kitab tobat zaman sehari bantah-bantahan niku ora mandi perkara dekne berkeyakinan annal abda yakhluqu af'alan apa nafsi. Kalae mergo kelon enak ngayu. Bareng wis seneng Mas. Kepengin wali yo kepengin. Ayo ta Mas jare wong iso nentokno kepinginan. Ayo baleni ora iso ora kuat. Jare anggere wong iso nglakoni karepe wah, sebetulnya digambar tobat ya. Tobat no wong ayu. Ya, alam taro ini sudah apa? Alam taro wong ben mikir. Dadi wa khuliqal insanu dhaifa. Kuwi iso iman nek sakwise napa? Sakwise napa? Mikir. Ada kata tengkoran alam taro alam napa? Makanya kalau suwun iman kok sampean iman ya kabeh ning dunya kersane Allah. Tapi Allah ngutus gedeng maksiat, ya kita gedeng maksiat. Piye Allah ngutus gedeng maksiat. Tapi kowe kudu yakin nek maksiat ya kersane Allah. Lah terus logikane piye? Lah kowe kadang takok logika. Kowe ku sapa akehan takok. Ngerwaya mangan wis. Iku tugale kula ditogor iki kisah nyata kanca kula SD. Angger kon nyapu wong tuane ra gelem. Mak kok nyapu barang kok ya rusuh meneh. Iwak tugale ngene, lah nek kowe nuruti protes ngono, lah kowe adek mangan engko ya dadi tahe. Ora usah mangan biar ora usah ngising. Apa gunane mangan akhire dadi tahe? Kowe kok ora takok ngono. Paham? Nak kepentingan dhewe ora tau kecangkeman bareng hukum tauhid ada kecangkeman. Oh, banyak jatahan rokok. Mulane jare Kanjeng Nabi dawuh Nabi innama ahlakal ladzina min qablikum mergo kasratu masailin. Di antara penyebab mlebu neraka kakean apa? Takok. Mulane bener sampean ngaji rasa takok. Takok mangan rokok. Kok kadang takok itu wis bulet. Agama itu mau diprotes. Tapi nak takoke mergo ora roh ya ora apa-apa. Tapi bangkune wis do ketunan go jalalan ra roh. Alor ngidul go jalalan. Tapi kalau kandhani nggih takok itu seringnya itu menohok. Masyhur kan ada ulama Mu'tazilah debat sama ulama ahli sunnah. Ini terus tak dudono ceritane. Ini ada di kitab Umul Barohin juga ada di kitab Jami Usulil Auliya yang dipakai ngaji Habib Lutfi. Habib Lutfi kalau ngaji itu kan master kitabnya kan Jami Usulil apa? Auliya. Saya punya kitab itu dan sering saya pelajari. Itu kitab Qadiriyah apa Naksabandiyah apa? Khalidiyah. Itu masternya itu namanya kitab apa? Jami Usulil Auliya. Itu ada perdebatan begini, kata ulama Mu'tazilah. Jika maksiat itu kehendaknya Allah, maka berarti Allah itu zalim karena menyiksa sesuatu yang kehendaknya sendiri. Terus dari ulama ahli sunnah gak jawab. Nak maksiat itu ora kersane Allah dan kemudian terjadi banyak di alam raya ini. Idzan yaqa'u fi mulkihi ma la yuridu. Berarti di alam raya ini banyak terjadi hal yang di luar kendali Allah. Nah, kalau Allah jadi raja ora sempurna karena terjadi di alam raya sesuatu yang di luar kendalinya. Lagi pula maksiat lebih banyak ketimbang taat. Berarti setan skornya lebih baik karena menang terus. Terus jare Mu'tazilah, pokoknya ngono, jare ahli sunnah ya pokoknya ngono, pokok-pokokan. Nah terus ahli sunnah tanya gini, kalau kenyataan maksiat itu banyak di dunia, kemudian apakah Allah tersiksa karena melihat maksiat itu? Jare Mu'tazilah ya tidak tersiksa, karena Allah tuh mampu menyiksa mereka. Terus lalu Allah melihat maksiat banyak itu terpaksa apa enggak? Kemudian terpaksa Allah kok terpaksa, kemudian orang bingung akhirnya Mu'tazilah. Nah seperti itu tidak usah ditanyakan, kata Imam Ghazali ning bab Kitabul Qada wal Qadar. Kamu pokoknya sementing gedeng zina, gedeng maling, gedeng coba. Ya wis tetep gedeng manjen maksiat kon gedhengi pangeran. Tapi kira usah komentar. Nah iku ora kersane pangeran. Nak kowe ora paham, yo nganggo analogi kados kula contohno, kowe nak gawe sumur iku saiki gawe ceren gawe jawab wae. Kowe nak gawe sumur iku gawe buangan peceren. Gawe sing gawe sapa? Kowe. Terus kowe darani mandani anak emcong peceran berhubung sing gawe aku ya kowe turu ning kono ora apa-apa. Kowe sarap ta ora mrene. Enggak jawab wae ben sitok-sitok ben tauhid tempat. Harap kan tetep kowe ngomong cong aja nek parek-parek peceran najis.
Apa terus pepeh pencerahan gaweanmu terus gak apa-apa cung yang pencerahan itu ya gaweane bapak. Lah ya paling gak kowe paham secara analogi ngono. Maksiat ya kersane Allah, tapi Allah berhak ngatur donya aja parek-parek maksiat. Paham? Paham terus. Ya mulane iman khairihi wa syarrihi minallah. Wong kudu ngaji ben ngerti. Ojo koyo Zamakhsyari tobat ngenteni wong ayu. Tapi untung dekne. Gelem kan kita tobat nang wong. Wah, ayo anak kiai bisa. Tapi bapaknya kok nyenjarat. Paling Zamakhsyari ra iso baleni. Dirabekno anake. Gelem ae Zamakhsyari. Tapi yo akhire wong alim kondang gledek kalah mbek wong ayu. Padahal sapa sing ora roh kitabe sinten? Ya Mas. Ning dunia tafsir tuh keren kitab napa? Kasyaf napa? Kasyaf. Maknane kasifun sing buka. Kasyaf banget buka. Jadi dene promosane kitabe Kasyaf. Kitab sing banget iso membuka semua tabir ning Quran. Keren kan? Sampe wong percaya mek kitab napa? Kasyaf. Kok kalah mbek wong ayu. Kon baleni ra iso. Jadi ahli sunnah kepeksa. Iku dekne tahu di pikiran dipasutno terus ning jeding tiba terus pincang. Lane Zamakhsyari ku pincang gara-gara dipasutno wali. Kok dekne tahu kepikiran nak Jibril iku afdhalu min Muhammad. Mergo Allah nyifati Jibril innahu laqaul rasulin karim li quwwatin indadil arsy mati. Ini cek mutoin tamma di mana-mana orang tuh takut Jibril. Berhubung sifati Jibril luwih keren terus dekne di pikiran luwih afdhal timbang Kanjeng. Dieling nabe ulama, kowe nak ngaji jo ngono carane. Ya wong kerene ngono wae trimo. Bocah kok ngono. Menang deh. Dipasut mah. Pas tiba dene pincang terus. Sampe kado ulama liya kok ndongakno. Moh anjen adone iki pincang. Wong kok ngono. Dadi yo ono. Tapi ulama ke cuma melok-melok padha ulama wis. Ben ngono. Inna fi dzalika alam tarana ta ora ngerti sira anal fulka ing satemene prau ai sufuna tekse pro-pro prau iku tajri iku lemah apa fulki fil bahri kini matillah lan nikmate liuria sebab marono sapa wa taala kum ing sira kabeh ya mukhatabin wong sing dikhatib kabeh bidzalika lan kono-kono kabeh nek ayati sing pro ayate Allah saiki ana prau kapal gedhi-gedhi kok iso terapung ning gone segara kabeh iku bukti kekuasaane soal manusa mikir iso terapung mergo ngene ya manusa iso ngono ya kersane Allah. Materi yang dipakai juga kabeh ciptaane Allah. Jadi soal manusa duwe teori harus pelampung, kalau pelampung enggak bisa ini karena air lebih berat ketimbang ini. Iku ilmu kabeh ya kersane Allah. Materi yang ada di pelampung juga ciptaane Allah. Manusa ora mau kecangkeman ngomong ngono ae. Ada rahiman terus karepmu piye? Trimo ngomong, nasi ini gunanya gini, nak mangan nasi waras. Nak kakean mari zat gula karena nasi ngandung zat gula terus ngrasa pinter. Ya sing gawe zat gula iku ya sapa sing marai iku ya sapa kabeh kersane. Inna fi dzalika satamna iku tetep ing dalem kono kabeh ayat nyektine dadi pira-pira ayat ibarat tegese dadi pira-pira napa ibrah dadi telodo liku disubari dadi wong sing saben-saben sing banget sabare. Nyabari an ma'asillah ngeduwi sangka maksiat Allah sabar ngeduwi maksiat Allah. Syukurin tur akeh syukure dinikmati maring nikmate Allah Ta'ala. Wa idza khasyahum lan nalikane ngrungkepi ku mengebong hum ing wong akeh ala tegese ngrungkepi al kufara ing kufar apa maujun gelombang sing gelombang mau kadulali kaya gunung-gunung sing gedhe misale kal jibale kaya dene gunung alatikang tuzilu kang iso ngiyup-ngiyupi apa jibal man ing wong tahta kang ana ing sare jibal utawa tuzilu kang iso ngiyup-ngiyupi apa mintah dia sami tuzalu kang den gawe yup-yupan apa mintah dia utawi tuzilu kang iso ngiyup-ngiyupi apa jibal man ing wong tahta kang sak ngisore napa jibal ge sami. Da'au mongko padha donga, padha memohon sapa ngake Allah ing Allah mukhlisina kale murnakno kabeh lagu maring Allah adina ing aku. Ayat doa tegese murnakno ing donga bi ayun jiyah. To yunat jiyah ge sami. Tengene Quran kadang falamma najahum kadang falamaan jahum berarti anja yunji nak najah yunat ji. Wae Quran sering kadang aku qulillahu yunatjikum minha kadang yunjikum Moya sami duwe tak diae sami kadang najja kadang napa yunji bi ayun jahum gambare arep nyelapno sapa taala hum ing wong akeh layat unate kese ora ndonga sapa wong akeh mau sertane Allah kira ing saliyane Allah ketika mereka dalam keterpaksaan nyatane dongane muni ya Allah ora mungkin dalam keterpaksaan ning tengah laut muni ya hubal ya lata ngerti nek iku trimo watu
Tapi falaman aja mengosmasane nyelametno sapa wa ta'ala gum ing wong akeh ilal bari maring daratan. Famin humong kang setengah saking wong akeh muktasidun utawi wong sing nyakang. Nyakang mutawasitun tegese tengah-tengahan benal kufri wal iman. Cara wong Jawa nyakang, tengah-tengah. Darani kafir ora kafir, darani iman. Ora iman. Cara mriki no. Gak koyo godhog tilo ora mateng lho. No? Mogol ya, soalnya kafir ya ora, iman ya ora. Pinter ya ora, goblok. Wong ngel-ngel wong. Nak tuwak kok koyo wong pinter. Tapi bareng kon jawab pertanyaane dhewe ora iso. Jare pinter kok ora iso jawab pertanyaane dhewe. Tapi bareng iso mojokno narasumber ngrasa pinter. Oh narasumbere tak takoki ora iso jawab. Lah kowe dhewe ya ora iso kok ngaku pinter. Ya oke tak warai nak dadi narasumber. Ono wong takok iso mojokno narasumber bangga to ora? Bangga. Apa narasumber tak takoki ora iso jawab. Narasumber darani goblok. Lah kowe ya goblok pisan ora iso jawab pertanyaan. Paham? Padha gobloke to kan. Iku wong mogol iku. Pinter ya ora. Goblok ya ora. Muktasidun iku wong sing tengah-tengah. Mutawasidun sing tengah-tengah benal kufri antarane kufur wal iman lan antarane napa? Wa minum lan wis tengah saking akeh bagian utawa ana sing ijek tetep ala kufri ngatasi kekafiran iman. Wa majhadulan ora mungkiri bi ayat ing ayat-ayat kita. Wa min lan wis tengah sing ayat alin jauh te selamat menal mauji saking gelombang. Sapa ila kulo khotarin kecuali saben-saben wong sing tukang cidra khotarin nek akeh cidrane. Napa bodoni lho, bodoni sing sering dadi watak niku jenenge khotar. Kafurin tur akeh kafire, ngafirine lini amillahi maring pira-pira nikmate Allah Ta'ala. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa ahlul Makkah tegese ahli Makkah zaman niku. Zaman niku Quran turun angger khitab ya ayuhan nas maknane penduduk napa Makkah. Lah nek saniki nggih sinten mawon. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa niki ahla Makkah tegese maknane penduduk Makkah. Di konteks dulu yang kenal khitab Quran tentu penduduk napa Makkah karena ya saat itu adanya penduduk Makkah. Tapi hakikate Quran nggih kabeh wong sak donya nggih kena khitabe napa Quran. Mulane kadang niku ngaji tafsir iku ya ora usah. Kulo jeling didhawuhi Mbah Mun. Dawe ngendikane Mbah Mun ngaten, hak kena ngaji tafsir rak ben alim aja sering ngaji tafsir. Kok tafsir itu kadang membatasi. Dan itu dawuh Mbah Zubair. Kados ya ayuhan nasu kan eling-eling manusa. Imam Suyuti kuwatir manusa sapa? Tentu zaman dulu penduduk Mekah. Terus Imam Suyuti nafsiri ahlan apa? Mekah. Tapi bukan berarti khitab ini untuk penduduk Mekah. Siapa saja kena khitab. Jadi mulane tafsir kadang yang membatasi. Tapi membatasi dengan makna konteks saat itu. Tapi hakikatnya makna seperti itu harus kita buang karena hakikat khitabnya Quran ke semua manusia ila yaumil ya. Jadi itu ngerti. Misalnya kalau Kanjeng Nabi dikhitabi ya napa kumil laila illa qalila. Kum ngadeka sira Kanjeng Nabi. Tapi saiki Kanjeng Nabi wis wafat, angger kebaikan sing dikhitabno Nabi ya dikhitabno ning umate ila yaumil. Lah kenapa yang dikhitabi Nabi itu pancen sing kekasih Allah sing bentuk wahyu Nabi. Mosok Allah ngendikane cung ruhin tak kandhani yo ora kenal gampang ada orang Nabi ini kok. Mulane ana kok edah iki. Sampeyan tak wari ilmu tafsir ya. Khitabun lin Nabi berarti khitabun li ummati. Saiki perintah tahajud kan wa minal laili fatahajjat bihi. Wa minal laili fatahajjat inna filatal lak asab ayat besok. Saiki sing dikongkon tahajud sapa? Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi sing tok wahyu, tentu Allah dawuhe yo ning ngarepe wong sing tok. Tapi perintah tahajud, perintah witir ya ila yaumil kiamat dan pada semua umatnya. Paham ya? Lah soal kowe ora iso protes, tapi sing didhawuhi Kanjeng Nabi Gus Raku. Ya sing dadi nabi Kanjeng Nabi mesti didhawuhi Kanjeng Nabi. Lah nek kowe sing didhawuhi ra kowe sing dadi nabi, iku cak ora karo-karuan. Paham ya? Paham tenan to ora? Yo dadi ngono iku kudu dipikir. Yo dadi sing didhawuhi Nabi mergo sing kekasih ya sing dadi kekasih pangeran Kanjeng Nabi. Anak pangeran yo. Maksudnya ora kowe. Yo kenal kowe tapi kan yo ora perlu dawuhi kowe wong kowe ora nabi. Jadi malane ana kok idar apa khitabun nabi berarti khitabun li ummati. Mane teng fikih-fikih kesunatan tahajud li qauli ta'ala wa minal laili fatahajjat. Kesunatane witir atau qiyamul lail ya qumil laila illa qalila. Padahal kabeh iku sing dihitopi Kanjeng Nabi jelas ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Tapi perintah ning Nabi berarti perintah teng umat. Paham niku mun kaidah.
Ya kecuali ada khususia. Tapi selama ndak ya sama. Terus niki ya Yuhannas di ahla Makkah. Zaman itu karena yang ada penduduk napa. Tapi ki aja terus keyakinan ini sing didawi Mekah tok, orang Mekah ora yo goblok. Neraka Quran iku apa wa arsalnaka illa kafatal linnas. Allah ngutus kowe iku kafatal linnas keseluruh apa? Manusia. Kita kuwadiya sira kabeh robbaku ing pangeran sira kabeh. Waksolan wadiya sira kabeh yauman ing dina. Layat si kang ora iso nyukupi, manane ora iso belo, yuhni tegese ora iso belo, ora iso nyemugina sapa walidin wong tuwa. Anwaradi saking anake walid. Fi ing dalam yaum sean babar pisan. Wala mauludun nan ora iso nyukupi sapa anak, wa ya anak iku jazin misale nyukupi. Anwalidi saking wong tuane wal maulud fi ing dalam yaum sean babar pisan. Anane wong kon mikir di hari mahsyar di mana wong tuwa ora iso nyafati anak ora iso nyafati wong. Ya kula waca niki sing sering dadi faham-faham tertentu sing jare ora ana syafaat niku kula waca sarai. Jadi gini ya. Anak dan orang tua itu kalau diputus hubungan oleh kekafiran, maka masuk ayat ini. Kula baleni malih. Sampeyan kudu percaya kula. Karena ini khas madzhab Ahlussunnah wal Jamaah. Kula baleni malih. Anak yang terputus dengan kekafiran, maka terputus hubungan syafaat mensyafaati. Tapi jika tidak terputus kekafiran, maka anak iso nyafati bapak, bapak iso nyafati anak. Yang penting diikat oleh iman. Asal diikat oleh apa? Iman. Karena ayat ini itu tentang anak yang terputus oleh kekafiran. Paham ya? Tapi kalau ayat anak yang tidak terputus kekafiran, maka masuk ayat walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim min syai'. Orang iman dan kemudian oleh anak turunnya diteruskan imannya, maka anak turunnya yang surganya biasanya kelas D, kelas C nanti diikutkan surganya bapaknya yang kelas A, asal dibantu oleh apa? Iman. Ya ngono ya. Asal dibantu oleh apa? Iman. Tapi sekali dah iman ini terputus. Ya sekali dah iman itu terputus. Misalnya gini, bapaknya alim alama, anaknya sama to Wahab, anaknya mundur meneh muin, mundur meneh takrib. Terakhir anaknya ora iso apa-apa. Era generasi ketujuh nyuwun sewu misalnya kafir. Anak sing iso maca takrib tok, iku sampeyan swargane tetep kelas Fatul Wahab. Mergo napa? Bapake iman, asal iman lho. Itu surganya diikutkan bapaknya atau babahnya. Tapi kalau ndak iman, itu langsung terputus. Paham ya? Mergo dawuhe pangeran Nabi Nuh kan ndonga, ya Allah selamatkan keluarga saya. Terus Allah bilang iya, nggih tak critani nggih. Ya Allah selamatkan keluarga saya. Allah jawab apa? Iya. Singkat cerita, pas ada badai, ada banjir, Kan'an itu tenggelam. Nabi Nuh takok, innabni min ahli wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul hakimin. Ini gimana Gusti? Kata engkau anak saya, keluarga saya harus selamat. Ini anak saya. Anak kan keluarga inti kok tidak selamat, padahal engkau janjinya pasti benar. Jawabnya pangeran bi, qala ya nuhu innahu laisa min ahli, innahu amalun ghairu sholih. Sebagian riwayat innahu amila ghairu sholih. Tapi kita ikut qiraah apa? Innahu amalun ghairu sholih. Nuh anak emjo kafir iku minangka ora anak. Berarti kekafiran itu memutus apa keluarga. Tapi kalau tidak sampai kafir, misalnya bapakmu bedik rapati sholat, terus saiki kowe dadi santri hafal Quran. Bapakmu sing ora sholat iku iso mbok syafaati. Mergo dekne ijek mukmin. Paham ini penting. Dan itu jadi khas madzhabnya Ahlussunnah wal Jamaah. Mergo idza matabnu adam ing qata'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi awaladin soleh. Ini hadis ini kan jelas menerangkan bahwa anak itu bisa mensyafaati bapak. Tapi ayat ini dohire tidak. Makanya kata syarahnya, kata komentatornya, yang terputus sama sekali itu kalau ada dosa kufur. Kalau nggak ada dosa kufur, maka hubungan anak dan bapak tetap dan saling mensyafaat. Ini kula waca. Fa huwa tahdhirun naha minal kufri alladzi bihi tanqati'ul ansabu. Ini ayat memperingatkan kita hubungan orang tua dan anak jangan sampai
terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputus dengan maksiat, pokoknya tidak sampai kafir itu masih ada hubungan syafaat syafaat. Bukti ini Quran ngajari kita Robbirhamhuma kama robbayani shaghira. Kalau doa itu enggak ada gunanya, Allah enggak mungkin menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Nanti Allah ngutus anak kon ndongakno wong tuwa, berarti ana gunane. Karena Allah mustahil menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Kami itu mulane nak ngaji sing khatam. Saiki enggak ada syafaat. Qala ta'ala la yatsi walidun an walad. Oleh apal Quran ayat iku tok geger kowe uduk. Ngapal lu ayat itu pirang-pirang. Ayat yang sama ada juga walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin mesti alhaqna bihim dzurriyyata. Jadi ayat itu kata. Jadi ini delok-delok konteksnya. Jadi ayat ini itu mirip yang terjadi Nabi Nuh dan Kan'an, yaitu hubungannya diputus oleh kekafiran. Nah itu kalau gitu iya innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu sholih. Nuh Kan'an itu sudah kafir, berarti hakikat dia sudah ada keluarga kamu karena terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputusnya tidak dengan kekafiran itu masih saling syafaat syafaat. Maka Allah ngutus kita ndongakno wong tuwa. Nak donga ora ana gunane, berarti kowe darani Allah menyuruh sesuatu yang enggak ada guna. Paham ya jelas ya. Gak diterangno ora paham. Gumun wong. Lah iya ngajine terjemah gawe fatwa. Kene sing maca tafsir sak foto-foto kaya wong awam sing ngono. Aku terjemah fatwa. Ayatnya jelas. Kurang apanya? Ya kowe kurang wawasan. Bocah. Kulo nu suwi ya ono PD-ne ngono. Cuma bola kali. Ini jelas maknanya. Ini jelas maknanya, jelas birune barang ini. Inna wa'da wa sak temene janjine Allah iku hakun mesti bener bil ba'si kelawan anane pas. Yen sampeyan kepero dari kula gini. Sayyidina Ali ya pernah ditanya ayat ini terus dibantah. Kata ayat ini enggak ada syafaat. Terus Sayyidina Ali maca ayat malidzalimin min hamimiu wala syafi'u. Sing diilangno hak syafaat itu kanggo wong dolim, kanggo wong kafir. Dadi ora kok malil muslimin ayat apa malidzalimin min hamimiu wala syafi'i. Artinya nak wong soleh duwe hak syafaat. Sing dihilangkan hak syafaat wong napa do? Wong kafir. Dadi ayate jelas ora kok anggere wong mulane ngaji ngerti sekian ayat tentang syafaat. Jadi nak mulane napa? Sebagian ayat sebuti ki Fatihah non ayat mana? Al akhilla yauma idzim ba'duhum li ba'din mesti adu tapi illal muttaqin. Hubungan persahabatan nanti di akhirat semuanya jadi musuh. Kowe kanca mbek kanca kekafiran, kanca selingkuh, kanca narkoba, tentu nanti di akhirat saling jadi musuh. Karena gara-gara kamu saya narkoba, gara-gara kamu saya zina, tentu ini jadi musuh. Gara-gara kowe aku demenan jadi musuh. Tapi illal muttaqin kecuali yang takwa. Kowe ngaji aku, gara-gara kowe ngaji aku roh tafsir Jalalain. Aku ngaji Mbah Mun roh Quran, aku ngaji bapak aku iso hafal Quran, aku ngaji macam-macam. Tentu yang muttaqin kan hubungannya jadi baik. Makanya disebut al-akhillau yauma idzin ba'duhum bi ba'din aduun illal muttaqin. Nak ngono nak muttaqin berarti saling menopang nganti ning akhirat. Nak ngono sing dihilangkan hak syafaat itu orang-orang kafir atau orang-orang sing mitra nakali. Jadi misalnya Raiso, misalnya Zaid mbek Sri tahu zino, tentu gara-gara zino Sri gelem, Zaid gelem. Nanti ini enggak bisa saling mensyafaati ini karena kanca selingkuh. Tapi kalau Zaid tobat terus kenal wali, terus waline nyafaati yo oleh ini kan enggak mitra selingkuhane. Malah mitra sing ngangkat dene tobat. Paham ya? Jadi ben sampean ngerti duduk perkara ini mana yang dinafikan syafaatnya, mana yang ditetapkan hak napa? Syafaat. Kok terus ingkar syafaat, gak ono dalil. Kowe ra roh ora ono ora roh kok dipadakno. Gak ada dalilnya syafaat. Kowe ora roh ora. Mungkarwan istisna ayo al akhilla yauma idzin ba'duhum bi ba'din aduun illal muttaqin kecuali mereka yang terus ayat liyane apa malil zalimin min hamimi wala syafi'u. Berarti yang dihilangkan itu bagi yang soleh enggak dihilang. Sama anak sing dungane didengar Allah ya awaladin sholihin yatula. Anak ora saleh terus donga bengak-bengok. Dadi nah saiki zaman akhir sing digedhekno dungane saleh ora ono.
Jadi dawuh Kanjeng Nabi soleh sik lagi ndonga. Ora kok ndongano sik ora usah soleh sembrono. Inna wa'dahu sak temne janjine wa ta'ala ku hakon hak bil ba'si lan anane ba'as. Fala tahurana mengko sampe nipu komisira kabeh opal hayatud dunya penguripan dunya. Nipu kowe anil islami sampai ngalahno Islam. Jogeman gara-gara kehidupan dunya terus kowe ngalahno Islam. Misalnya zaman saiki Swiss itu negara makmur, Amerika makmur padahal kafir. Sing Syria negara Islam kok kocar kacir. Berarti apik kafir goblok. Yang barang dunya wae kok ngalahno barang sing anti barang dunya wae kok ngalahno disiplin aku ora usah ngono. Syria rusak kaya apa wae Islam ngremati Islam jek swarga. Kaya apa apike negara kafir selawase sampeyan amati mlebu neraka. Dunya sedelok wae kok mbok ana pertimbangan. Barang sedelok wae kok mbok dadekno apa pertimbangan. Wala yagurana lan sampai nipu kang isra kabeh billahi ing dalem Allah fi khilmihi ing dalem apiane Allah wa imhali lan oleh ngekeki wektu Allah apa al-ghurur setan sing tukang nipu setan itu setan. Jangan karena Allah tidak menyiksa kita karena maksiat lalu kamu maksiat terus karena tertipu kasih sayangnya Allah sing gak langsung nyiksa. Aja geman ngono. Berarti kamu tertipu oleh sifat khilme Allah, sifat apiane Allah. Ya aja geman ngono. Jangan sampai kita ini maksiat karena tertipu napa sifat khilime Allah disebut wala yaghurrannakum billahil atus LGBT saniki kan ngoten LGBT saniki yang percaya ke saat tadi diskusi di UI ini sama teman-teman LGBT yang gay yang lesbian itu ketika diancam kiai-kiai bahwa dulu orang gay itu disiksa kayak Nabi Lut mereka santai saja nyatanya sampai sekarang puluhan tahun enggak ada apa nggak ada siksa. Itu berarti tertipu oleh sifat filmnya Allah. Nyata nih kalau terang, barang maksiat tetap maksiat, termasuk gay, lesbian. Cuma khusus umat Kanjeng Nabi itu di hadis sahih diterangkan. Di antara keistimewaan Rasulullah adalah umatnya tidak langsung disiksa ketika maksiat kayak umat-umat Nabi dulu ketika maksiat langsung disiksa. Jadi keliru, perbandingan itu keliru. Memang kita ini umat yang spesial. Nak maksiat bengi dinteni tobaté rino, nak rino dinteni nganti kowe ra kena dinteni, lha iku lagi disiksa. Lho parah saiki wong takok ya Allah. Saya semua macam-macam, semua sampean sing syukur, sing normal di bojo, skrite ngelas pokoke normal lanang seneng wedok seneng. Nah iso. Semua sing syukur sing normal, ora di duwe susah yo normal wis normal-normal ngono wis disyukur. Saiki cobane Islam ku macam-macam. Tapi aja nganggep coba, wong maksiat ya ada masalah. Soale tahsabum jami'a wa qulubum napa syatta. Kamu ndak usah mikir, nanti maksiat ini kalau LGBT menang di MK, nanti kalau menang di DPR dimasukkan hak asasi terus piye? Ora piye-piye, ora ono critane maksiat ngalahno agamane pangeran, barno ora wis mati dhewe. Kowe yo mati kok cocokan, penting kowe aja mlebu neraka. Buktikan kamu aja mlebu neraka. Kalau kau nak mlebu, lho kowe ngritik aku jebule. Lan aja geman mlebu neraka, mun ampun. Mun neraka sing nggoni pun kathah wis ora usah mlebu sampean kok mlebu. Bocah kok. Pangeran ku kahawa, kok iso nang mlebu neraka. Mestine mlebu neraka luwih angel. Kok bolak-balik kondo. Kanjeng Nabi ku sagama paling apik. Wong kuncine swarga didudono Miftahul Jannah. La ilaha illallah. Wong roh kuncine kan karek mlebu. Kanjeng Nabi ra tau dudono kuncine neraka. Wong ora diduweki kuncine kok kowe dalane. Kudune mlebu swarga luwih gampang wong kuncine didudono Miftahul Jannah. La ilaha illallah. Wis karek mlebu nggawa kuncine. Neraka ora roh kuncine. Kok kowe mlebu? Jare kancaku malah ora ono lawake dadi laku. Ombo. Bocah kok ngono dikandani. Dadi neraka iku gak usah lawang, dadi langsung mlebu. Ya nek kowe wae sing mlebu aku moh. Terus kowe iku nek ora usah bayangno liwat Siratal Mustaqim. Mergo wedi nek liwat Siratal Mustaqim kan luwih cilik timbang rambut, luwih landhep timbang pedang. Sing ngongkon liwat kono iku ya sapa? Wong-wong sing saleh-saleh sing tawakal iku sak kaya kilat. Dewe Kanjeng Nabi nek sing saleh kalbarkil khotib kok sak kedepan mripat kok swarga. Ana sing kalbalkil apa kaya jaran sing banter. Rata-rata wong saleh ku menculot, ora nguwat. Lah kowe wis rencana nguwat karepmu dhewe. Kok wis direncanakno. Ora wong belah gak ngono iki.
Wong belah iku nak korban iku nggih Fuad kudu wedhus sing sungune iku blantong wis tak kandhani Pak, ora ana sungune lah anggere setahun iku sah. Lho Gus nak ngliwati siratal mustaqim cekelan opo? Nek cara wong belah nak korban iku kudu sing sungune apa? Blantong. Tapi ana hikmah ya akhire sing korban keren-keren. Mergo alasane ra kena. Gue cekelan kan jarene nak wedhus korban kan ditumpaki terus cekelan apa? Sungulan ora ono sungure Gus piye Gus? Ya pun Pak terserah Pak terserah. Padahal kacek akeh. Misalnya sing poel ora ono sungune 2.200, 2.200.000 ngono sungune 3 juta. Agak masalah dene. Timbang tiba Gus ora ono cekelan. Aduh masalah. Ane ku kandhani sing korban sapi-sapi itu kan gobodi tapi sungune cilik, kudu sing golek blandong. Cara wong belah. Mun dene bayangno iso ngono. Ora usah ngono, bayangno swarga terus koyo wis wong bayangno sing repot-repot. Bayangno sing koyo kilat wis sedok swarga. Sampai ditakoki malaikat, kowe ora neraka mboten. Iku ya wis liwat, dadi liwat ora kudu. Dadi wa minkum illa waridha, mesti wong liwati neraka, tapi carane ora usah. Ora wajib napa. Wah, itu pilihan. Sampeyan kepen petualangan ya monggo. Pen seru-seru nanda. Awi tak jamin. Lha iku ning gone gambarane Nabi ku wis ngono cek digantoli kok iso. Dadi ora kok ngothok. Isih napa? Gantoli kok iso. Dadi malaikat bagian rokok iku ana panitia tukang gantoli sing nopo. Wis potensine ya wis diterusno dhewe. Tapi nek sing terbang wis aman napa? Inna wa satana wa ta'ala iku indahu ana ing sandinge wa ta'ala ilmu saat itu ilmu tentang kiamat. Ya dadi ora usah direncana ngono husnudzon mbek pangeran. Ana intadzoni abdi. Lah iki direncana ngono kok dipraktekno pangeran ngono. Mulane yakin wis pokoke gampang. Wis yakin tapi yo modali ikhlas yang paling gampang. Amal sing ikhlas ora usah pamer, ora usah. Tapi ora usah pamer ora kok terus dirohno wong ya dirohno wong ben dadi syariat nak lomo iku apik. Intutus sadaqati fani iman apa jadi ikhlaslah sedekah kadang diketokno ben dadi hukum masal. Nak wong penting sedekah. Ojo kok terus ikhlas. Nek sedekah ora ana wong roh. Ora ana wong roh berarti ora ana ajaran. Ora ana ajaran malah kacau agama dadi runtuh. Sesuai aku ngalim tapi ora tak ketokno, ora ana wong mulan. Jebule anjir ora ana sing diketokno. Ketokno apane? Inna wa satun wa ta'ala ku indahu sandinga wa ta'ala ilmu saat itu ilmu tentang kiamat. Mata takum kapan terjadi apa kiamat? Mata takum wa yunzilu. Kira kita napa wa yunzilu. Kira kita napa inna wa indahu ilmu saat wa yunas sidil khair. Tapi nak mriki wa yunzilu bitakhfifi napa? Wa yunzilu wa tasdid lan tasdid wa yunas zilu. Dadi kira ana sing wa yunzilul qais, ana sing napa wa yunzilul qais. Alwi saem udan. Di waktu ana ing siji wektu ya alam kang pirsa sapa wa ing wektu. Kaya alam lan pirsa sapa wa ta'ala ma ing apa wae fil arham ka ing dalam rahim. Ada karono te kulana amsa ta itu. Jadi apa udat sing pirsa lanang ta itu. Soal saiki teknologi roh iku wis gedhe, wis 6 wulan akeh tunggale. Ketika sperma jadi sperma itu kan sudah di rahim. Zaman lagi hamil 2 jam 3 jam ngerti gak dokter lanang itu. Terus saiki dibantah, tapi sekarang ilmu medis USG ngerti nak. Lanang itu 6 wulan. Pangeran dawuh wa ya'lamu ma fil arham yang di rahim. Jadi Allah meskipun sperma baru 2 menit 2 detik kalau itu calon manusia Allah wis pirsa lanang we. Itu. Ana wong saiki ngertine kan terlambat mlebu. Wala ya'lamu lan ora ngerti wahidan ing salah siji minas salah sati sing telu sapa wa ta'ala liyane Allah Ta'ala. Goma sing tengene rahim niku ngeten nggih kula warai iki. Allah nak ngendikan imani wae. Nak ana kelompok ketiga, iku yakini gaweane manusa. Misale ngeten kula terangno. Kan tengene Quran apa walaili idza yasha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqal dzakara wal unsa. Demi zat sing gawe lanang gawe wedok. Berarti ya manusa nak ra lanang ya wedok. Kemudian ada fakta di mana manusia itu mengistilahkan kelompok ketiga disebut khunsa, bobo burus. Paham ya? Itu yang menurut Allah kalau enggak lelaki ya perempuan. Lo baleni malih. Ben sampean kulino ngalim. Nah ora ibu-ibu ngalim iki penting ibu-ibu. Niru wong alim kan yo koyo lo baleni malih. Kalau Allah bikin kategori itu imani saja.
Karena kategori ketiga atau yang di luar yang dikatakan Allah itu gaweane manusia. Misalnya Allah ngendikan wa ma khalaqadz dzakara wal unsa. Demi zat yang menciptakan lelaki dan perempuan. Ya sudah, manusia itu kalau enggak lelaki ya. Kemudian ada satu fakta yang kita sebut, bukan hakikat, yang kita sebut, yang kita omongkan, yang kita katakan bahwa itu bernama khunsa, wong wandu. Itu kita yang mengatakan, tapi di mata Allah, Allah tahu betul kalau itu hakikatnya lelaki atau perempuan. Coba misalnya ada orang lelaki, terus kemudian bergaya-gaya perempuan. Allah tahu betul kalau orang ini nggak bisa hamil. Andai kan dia menjimak perempuan mungkin jadi anak, karena hakikat dia benar-benar lelaki. Cuma kita, karena keterbatasan kita, karena dia bergaya feminin, terus kita darani wandu. Tapi di mata hakikatnya, tetap dia kalau nggak lelaki, itu satu. Itu yang hakikat. Lalu kita butuh hukum fikih. Kita butuh hukum fikih. Kalau ada orang yang bernama wandu atau khunsa, sholatnya gimana? Kawinnya gimana? Kita putuskan lelaki atau kita putuskan perempuan? Kalau kita putuskan perempuan, sholatnya pakai mukena. Kalau kita putuskan lelaki, cukup mabena surah war. Itu pula yang menjadi pertanyaan Muawiyah. Muawiyah dulu itu musuh Sayyidina Ali perang. Bareng ditakoki wong ra iso, khunsa nak sholat sepundi. Akhirnya kurang surat Sayyidina Ali. Yo pas musuhan lu. Sayyidina Ali yo pinter, pidato. Muawiyah itu musuh. Tapi nak masalah ilmu takok aku. Diumumno nek khutbah. Karena ini ilmu harus terbuka jadi Sayyidina Ali, harus diakses secara terbuka karena enggak boleh kitmanul ilmu. Sayyidina Ali menghukumi hukima min haitsu yaqul masyhur. Ibrahim hukima min haitsu yaqul. Jika dia kencing di alat penisnya maka jelas lelaki. Tapi kalau dia kencing misalnya dengan vagina berarti perempuan. Karena ini kita butuh fikihnya, secepatnya harus kita putuskan. Karena misalnya dia sholat, pakai gaya lelaki atau perempuan. Itu hukima min haitsu yaqul. Makanya tetap ya soal kita mengatakan Agus ning dunia iku ana khunsa, pembagian Quran gak lengkap, rangkap biasa, ya kowe sing keliru. Jadi sesuatu itu sering ada karena kita katakan hakikatnya dunia kalau gak lelaki ya perempuan. Lalu ada fakta yang kita katakan itu khunsa. Mulane ning gone tafsir Jalalan sampean delok ning wa ma khalaqad dzakara wal unsa beliau ngendikan gini. Wal khunsa itu dzakarun au unsa indawa. Khunsa itu hakikatnya kalau enggak lelaki ya perempuan. Karena Allah tidak ngakui ada kategori ketiga. Makanya kita cepatnya memberi hukum tadi. Tapi kalau kita diskusi ngarang fikih terus ana bakasan, khunsa itu piye? Hukumnya piye? Hukumnya gampang. Kalau alat kelaminnya yang aktif ketika kencing, yaitu yang menjadi hukum. Kalau yang aktif penisnya ya berarti dia sholatnya ala rijal. Kalau yang aktif farjinya ya berarti alam ya sudah begitu. Berarti ada enggak hukum khunsa? Enggak ada. Tapi secara fakta orang seperti ini kita sebut khunsa. Paham ya? Podo Allah ngendikan sing tahu apa yang ada di rahim itu hanya Allah. Soal wong roh lanang itu nyongkone ngerti. Tapi ngertine dekne iku kan ora mafil arham belum mah. Ma itu apa saja? Dia kan paling ngerti lanang wedok itu. Lah ya lanang wedok itu ada tafsir. Kalau bolak-balik matur, Allah mau ngendikan wa ya'lamu ma fil arham. Allah saja yang tahu apa saja atau apa-apa yang terkait rahim. Apa rahim ini baik untuk anaknya enggak, rahim ini subur enggak untuk anaknya. Zat asamnya cukup enggak, itu ma apa saja. Kemudian mufassir mengatakan ma itu lelaki atau itu yang ngomong mufassir bukan yang ngendikan Allah, paham ya? Lah mufassir yang mengatakan lanang tahu itu terbantah untuk periode 6 bulan oleh USG. Lalu balik-balik ning dawuhe Mbah Zubair wau. Tafsir itu kadang membatasi wong ma kok dibatasi mau lanang ta wedok. Padahal ma itu mubham apa saja. Lah sepinter-pinternya dokter kan paling tahu apa? Tahu apa saja atau tahu sebagian apa itu? Sebagian. Paham sih belum Mas? Mulane ngaji. Nah, ngaji paling gak iso ibu-ibu paham, ora paham lah ibu-ibu. Lah ora ngaji wis ora. Ya kalau baleni malih aja geman tentang pembagiannya Allah. Mulane dawuh Sayyidina Ali, ya hakikate ora ana khunsa, nek ora zakar ya unsa. Mergo Allah mau dawuh wa ma khalaqaz zakara wal unsa. Lah saiki khunsa secepatnya kita putuskan.
Kalau yang aktif penis ya sudah sholatnya ala rijal. Kalau dia kawin ya pasangkan dengan perempuan karena dia berstatus rajul dan seterusnya dan seterusnya. Wala ya'lamu lan orang ngerti wahid dan salah suci minna salah satu sing telu sapa khairu wa salian Allah taala. Wa mata drilan orang ngerti sapa nafsu nawawaan madha ing apa taksibu nglakoni sapa nafsu nggodan ing sesuk. Ya tunggale orang tuh gak tahu apa yang dilakukan sesuk. Terus kowe mending ngene, saya tahu tiap hari aku ngantor, tiap bar subuh turu. Sak roh-rohmu itu kan nuruti adat. Kowe kan ra roh hakikate sesuk mati ta ora. Lah nek nuruti bantah yo kena. Saya tahu besok saya mau apa. Tapi kan nyatane ora roh kan. Rencana bar subuh turu jebule diamuk bojomu kan yo ora sida turu. Yo ta. Rencanamu ngantor jebule kecelakaan kan yo ora sida ngantor. Cuma cara umume wong ngono iku darani ngerti. Umume wong seperti itu dekne muni ngerti. Tapi hakikate kan gak ngerti. Wong terangno gak diamuk ora paham-paham. Jadi kalau ngamuk ya sungkan tapi piye. Syaratnya nerangno kadang ngamuk. Min khairin saking api ausarin utawa elek. La wa lamu lan ngerti hu ing kabeh hu ing almazkur min dalik sapa Allah taala wa taala. Wa mata dilan ora ngerti sapa nafsu nawawan biaya arti ing dine bumi tamu tu bakal mati sapa nafsu. Wong yo ora roh sok ben mati ning ndi. Terus kowe mbok bantah. Wonten Gus sing ngerti. Niku sapa pengedar narkoba iku sing terkenal. Kan dorok mergo dihukum mati. Wah mesti Nusa Kambangan matiku. Ya ora roh, iso wae keputusan eksekusinya diganti. Ya, jadi potensi roh ya iku. Potensi roh. Lah nek penjajal. Lho kan potensi roh, dia dihukum mati dan dia tahu tempatnya di Nusa Kambangan. Ya tapi kan ya tetep ora roh. Iso wae perubahan. Pokoke ora roh. Lah soal manusa muni aku sesuk ya roh Gus apa apa. Ya jare kowe roh, tapi hakikate ora roh. Cuma kanggo manusa ngene kuwi wis darani roh. Manusa kok di dhuwit darani sugih. Cara apa ya kere kabeh manusa. Cuma cara manusa sing di dhuwit miliatan iku sugih. Tapi cara apa ya fakir kabeh. Ya Yohana su antumul fuqara'u ila wa fakir kabeh. Jare pengiran dhuwitku mbok aku. Ora kowe ngrasa sugih dhuwitku mbok aku. Kabeh wae pengen. Cuma cara manusa ngene iku ya wis. Tapi cara pangeran ya kire kabeh antumul fuqara'u ila kowe kabeh fakir kire kabeh butuh napa. Wa mata trilan orang ngerti sapa nafsu nawawan biaya ardine ing dine bumi tamu tu bakal mati sapa nafsu. Wa ya lamulan ngerti hu ing ma apa biaya ardin tamu hu ing aya ardin tamu sapa Allah taala wa taala. Inna wa satuna wa taala wa alimun dat sing pirsa bi kulli shay'in lan saben-saben perkara. Obirun turdat sing bijak banget bibatinihi ana ing batine sek. Kadohirihi koyok dohiri sek. Jadi Allah pirsa jerone sek koyok pirsa dohiri sek. Rawang riwayat sapa Bukhari Imam Bukhari Ani bin Umar saking sahabat Ibnu Umar haditsa mafatihul ghaib khamsatun ing hadis kang yaiku mafatihul ghaib khamsatun. Rawang riwayat sapa Bukhari Imam Bukhari Ani bin Umar saking Ibnu Umar ngriwatno haditsa mafatihul ghaib khamsatun ing hadis kang yo rupane hadis mafatihul ghaib. Utai pira-pira kunci kegaiban wa khamsatun ana 5 rupane inna wa indahu ilmus saah ila akhiris. Subhanallah.